Pak, apa? Aku pengen sekolah, Pak. Sekolah? Ya bingung Pak, sekolah ning ndi ya duan, aku ya bingung nggone ning ndi. Nah, sampeyan aku sekolah, Pak. Pengen sekolah, Pak. Aku lulus TK, pengen sekolah, Pak. Ya, engko tak golekne. Balik sekolah. Balik sekolah. Yo, balik sekolah yo, balik. Balik sekolah. Balik sekolah. Kayak Dek Tommy apa ya? Yo, parani yo, ana kayak Dek Tommy kae. Parani bingung koyo. Ah, bingung parani, parani. Balik sekolah. Balik sekolah. Piye, Pak? Piye, Pak? Aku bingung, Pak. Saya sabar. Balik sekolah. Ah, Mas Cahyo balik. Mas Cahyo balik. Mas Cahyo yo parani yo. Yo parani. Ayo balik sekolah. Ayo, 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 Pak. Yo. Ayo, Pak. Ayo. Balik sekolah. Dek Tommy, ini, ini. Mas Cahyo. Ayo lunggu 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 lunggu. Ayo lunggu tukeran. Ayo ayo tukeran tukeran. Ayo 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 tukeran yo. Tukeran yo. Ayo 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 ayo. Wee. Pak Dullah Pak Kasim. Nah, ngene. Aku iki cek bingung, Dul. Apa ya, Pak? Iki aku bingung nganu. Anakku Tommy wi pengin sekolah. Neng gone neng ndi bingung, dek nenek wis TK. TK sesuk lulus arep bingung ning ndi ngono. Oh, ngono. Nah, mumpung iki masmu meh lulus. Tapi pun Pakde. Nah, yo sekolah on ning sekolah Mataram. Hah? Sekolah Mataram? Ning ndi Pakde? Kuwi ning gone Jalan MT Haryono nomor 403 nganti 405 Semarang. Oh ngono. Nah, ning kono berarti ana SD-ne tok, Pak. Oh, ora guru SD tok le. SMP ono, SMA ono, SMK yo ono. Tekan kunun cantekane gon liyo ning ngono ya ana TK barang. Oh, ngono to, Pakde. Nah, aku pengen mono ya, Pak. Oh, pengen ta? Sekolahnya opo piye? Keunggulane opo piye? Oh, Pak. Ayo sesuk anakku Tommy mrono ya. Siap, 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 siap. Ya wes ngono, mengko ngono ya. Ning sekolahku ya, Dek Tommy. Oke. Oke. Sesuk ning mas saya ya. Ya. Ya wis yen ngono. Pak, yuk balik yuk. Yuk balik yen ngono. Yuk, Pak, balik, Pak. Yo, yuk. Ayo balik. Dadah.